Loro. Timbang dulur loro, alung dulur telu. Timbang dulur telu, anggur dulur sak jagat, Kak. Wabeh ati dulur ngono lho, Pak. Dadi mboten wong tukaran nek kula tanglet. Setan nyomo iki kok, Dek. Lah. Kok malah kurang ajar kaya ngono. Ya napa sih, Kak? Nyomo iki kok setan. Lho, Lah ya di setan-setan ana setan tenake ngono ku piye terusan? kula niki rumangsane sampean iki balane demit ngono ta. Lho sampeyan kok reng-moring wong ditakoni. Lho mboten muring-muring, Kak, kula. Tapi aku lek di setan-setan aku lagi mangkel lah, Kak. Lho, kula niki tanglet sabenere kali sampeyan setan nyomo iki kok, Dik. Lho niki lho nek genah kula lek takon niku setan sing lungguh niku. Lah sing malaku niku setan niku. Lho niki. Oh, sinten? Nggih. Nggih. Sinten ya setan kok sampe bingung. Kok iso kula ngomong gitu. Mawon kula muring-muring Kak di setanaken niku napa? Cuma sabar mawon nek kula. Nyomo iki kok niku lho setan nyomo. Nyomo sampeyan. Nyomo ni napa sih, Kak? Niki lho jenang niki tak nyomo sampeyan. Oh, jeneng. Mantah minta dun ta den. Jeneng Ah, nggih. Jeneng kula Hari, Kak. Gede. Hari. Damri. Lho, Damri. Yang niki sudah rungon. Lensa. Lho boten. Lah nggih tak damri sampeyan. Nggih golongane bis pesek nih lho kula. Lah nggih tak damri niku. Hari ya Damri. Kuwi damri baru mah. Hari. Damri. Hari. Kak kok. Nggih tampun saecane sampean. Lah niki sik. Niki juragan kula. Nami. Kenalaken Kak, kula niki Siti Rahayu. Karyane pundi sampeyan? Tenjoyo Batu. Jongmoyo Batu. Lah nggih. Kula nek ten Batu mpun tau, Dik. Teng Jongmoyo mboten nero pundi dalane. Niku lho, nggih nek ten Batu nggih. Pasar Batu pokoke. Enggak, Pasar Batu niku sampean ngaler iki, terus ngilen, belok ngaler mungkin lenten unggah-unggahan ngene kumpul. Sar Batu ngalor ngulon gaunggahan ngalor maling gagunggakan enggek ta. Lah, nggih, mboten unggah-unggahan unggah-unggahan niku lho, Kak. Tangge Sar Batu ngalor ngulon ngalor gagunggakan enggek ta. Nggih, tampun, nggih. Tangge mariku. Kuwi timbangane ngono selati Ayo bapak tak karepe kono. Lho perlu ngomong kali sampeyan. Nggih. Arek niki dereng ada wojo, Dik. Dereng ada belas. Kon wojo. Wojo. Jangan pandai kono. Mbas wajan enten wojan. Niki arek niki dereng ada wojo sampeyan kula takoni. Wojo ni napa sih? Iki tak lanang kali bito niki tak wojo. Bojo Kak. Nggih, bojo dereng gadah niki tak sik bujang niki. Nggih. Tasik praben. Nggih, single niki, Kak. Ngeten Dik tangi. Timbang mboten kabeneran. Masih kula kali sampeyan ta. Entas ngomong ngeten. Nggih. Sampeyan tampun ngerti atine awake kula. Tampun ngerti kelakuan kula. Ampun. Timbang kleru bojone, Lah nggih. maneman. Lah nggih. Timbang dirabi wong liu, Dik. Lah alu wong dirabi macan. Wah, sampeyan. Rika kaya apa sih Kak? Karepe muni liya niku lho Leo. Ngoten lho. Lah nggih timbang diraben wong liu, Dik. Nggih. Ampun kula raben dhewe. Bener aku wae aku ora ngerti omongi. Nggih, Kak Aku jeneng. tak geledokan di Nggih sampean pados anu nyegat nek ngriku lho. Iya. Kalian sampean tosi ngriku. Tapi age-age engko Nggih. sampai sore didukan ibu. Enten Bangsul sampeyan? Wangsul riyen iki. Nggih, kula dhewe wangsul Kak. Nggih, Dik. Menawi wonten kesempatan kapan golek teng griya kula. Lek mboten saged sakniki nggih linten dintu kula tak pilih kula. Kok linten dintu ya napa sih? Ya no. Samane kok keliru. Mpun lintu dintu, mpun linten dintu. Kelentu sampean niku. Lah nggih linten dintu, Dik. Dintu linten ngoten. Lagi keliru pisan. Kok dintu linten piye? Sing mriki lho kleru kula beneraken. Lah ya senajan kowe benerake kowe keliru pisan. Lah nggih dintu linten. Pintu dinten. Oh, sampai kuwalik aku ngomong. Nggih pan kapan iki lho Nggih, Dik, nggih, kula nggih. dolen mriko. Jongmoyo Batu ta iki. Nggih, Tiro Hayu jenenge iki. Nggih, Siti Rahayu, Nggih, Pak. nggih. Estu Kang nggih. Nggih, nggih. Langsung riyen. Nggih, nggih. Aman entas sing ngriko ning. Iya. Napa sih, Kak? Arek niku cek ayune, Dik. Wah, juara tinju moyo pancen. Wayu. Nggih. Wayu temen arek. Ayu pancen. Sing elek sinten, Dik? Kula, Kak. Nggih lek sampean oleh kendaraan ta. Nggih. Pan kapan lek sampean budal jam 3 di omah ta. Teng mriki pun sore.
Lah timbangane sampeyan golek penginapan diampiraken ten omahe awake kula. Sing ngampiraken sinten, Kak? Lho. Sampeyan iki lho diampiraken ten omahe awake kula mriku. Timbang golek penginapan bayar sampeyan. Oh nggih, mampir ngriko. Lah, Griyane pundi sampean, Kak? niki Wergosono niki Kang Loro niki. Oh, Wergosono. Nggih Wergosono Kang Loro niki. Oh, dadi sampean iki selor Nah, Wergosono niku. Selor lancuran Wergosono Malang Sobung. Aduh, kula pun krungu pun kondang dugi Nggih Banten. pun ka ono munan. Nggih kapane tung wetan gepuk wong lak selor sampean Selor iki. mboten enten kula niki to. Tung kula nempeling wong lak sampean iki. Nggih kula, pokok keliru kali. Pengenane tung lor gepuk kiri lak sampean. Ambi. Dolenan ten omahe kula ta. Nggih, nggih. Pokok Wergosono Kang Loro niku tak enten niki pun kota lama. Nggih. Niku napa niku rel sepur niku. Oh. Pas ngidul. Nggih. Kene ngidul pokok enten kombong sepur ngidul titik mengko ngulon omahe kula pun. Kombongin apa, Kak? Kombongi sepur niku lho ngidul titik mengko ngulon gang niku Kang Loro niku omahe kula punan. Sing ngombong niku sing pundi? Niki kita enten kombongi sepur saking Surabaya mandeg Balitar mandeg Madiun mandeg Kertosono mandeg tak kombong no. Stasiun apa? Nggih wasiun. Lang. Wasiun. Wong stasiun ya wasiun Nggih wasiun, Dik. Nggih pun sak muni-muni sampean. Iku mengko malon malebu. Nggih, nggih. Nek mboten niki, nek mboten ero dalane mboten ero gange, mampir ngarepe wasiun niku tak enten wong dodol coto niku. Pak Nurbidin. Oh, dodol coto. Nggih, nek awan blantik nek sore dol coto, takon mawon mriku. Pundi rencak selo niku bapake kula niku. Sing dodol coto niku. Nggih, coto niku. Nggih tepak lek ngoten, Kak. Doyan coto. Senengan kula. Temenan doyan. Nggih, seneng kula. Mulai sampe mriku mara ditampek kali coto kali bapak. Nggih. Kondo koncone cak selor mboten kade napa-napa mara ditampek coto sampeyan. Mpun ta men kuwatir mbon, pokoke kondo koncone cak selor tampek kali coto mbon sampeyan. Nggih, 5 tahun kasman tak mampir ngriko kula. Kok suwe, Dik? Mali lek ngriko ditampek soto lah blaen lambe kula mewer-mewer malian. Lho niki lho. Sampeyan embo ping pindho nggih ping telu nggih mboten kade bayar niki lho. Oh, dilampek. Nggih. Nggih ditampek niku. Nggih. Nggih. Sampeyan dulu mriko. Nggih. Nek repot iki, sampean biasane ten pasar. Nggih. Pasar gede niki. Nggih. Iki tak enten bakul daging. Bloke bakul daging iki enten dalam tengah iki tak enten wong dodolan niku, dodol ndung niku. Oh, Mbok Arlija takon niku mbok kula dodol ndung niku. ndoke napa, Kak? Nduke bebek. Nggih, mbok kula dodol sampeyan. Takon mriku weruh teng kula. Ndoke napa, Kak? Nduke bebek. Lho kok ana bebek ning ndok iki lho ya apa sih? Nduke bebek sing bundar iki tak nduke bebek niki. Oh, bebek, Kak. Ah, sing bebek iki tak bebek. Niku bebek niku, Kak. Nggih, bebek, Dik. Nggih, bebek. Bebek. Bebek, Kak niku. Takon man pundi anu cak selor. Oh, sampean mriko, Dik. Kula teraken waya kokot. Kula senengane jamu ndok, Kak niku. Nggih, sampean jamu ndoke bebek niku entek 5 maun seger sampeyan. Ampun, nggih. Campur kali marica, apa panas, Dik. Nggih. Dolen mriko ta. Nggih. Pun tak ampun kuwatir. Pokoke kula sampean wangi-wangi. Kula enten napa-napa kali arek niku. Lho, sampean seneng kali ning Rahayu Waduh, niku. Mas Ireng seneng cek seneng arek. Katik bujang sampean ganteng ning Rahayu ae. Pokoke cocok dadi bojo kula. Saniki ra ben-ben kula jak lencer numpak sepeda walap sing setire wakongkong niki tak enten niki. Lencer kali kula hampian mun. Nggih. Pokoke kula relang-relangi sampean lajeng ngriko. Seneng kali ning Siti Rahayu. Bapak sampean nyamencak ngriko Tak kula. ujar tak kaul, Nggih. Dik. Sampeyan ngewangi kula. Kula ora ben kali arek niku. Kula tukokaken saya sampeyan. Mun dalah mun kuwatir kula tukokaken saya sampeyan. Sing apik dhewe, Dik. Masih apik regane larang pun ditukokaken, Kak. Napa? Wah, lak mali kaya ndayak karak-karakan ngoten lek kula sayaan malian. Tunggale niki sing apik dhewe, metone donggalan niku. Won nggih. Tunggale niki Oh, nggih. tak saya niki sampeyan. Sarung niki, Kak. Nggih, Oh. sampeyan gawe ngoten Nah, jempol. nggih. Oh, punawan kula tak bangsul, boten duwe dhuwit belas kula niku wau, ajeng boleh jaluk dhuwit kula. Oh, karepe ngoten kok enten nggih disangu, Pak. Nggih, ajeng kula sangoni sampeyan jane ngoten. Nggih. Tinimbang sampeyan niki ndelek motor bayar dhewe. Ben-ben gampang pun. Pokoke metuki kula ta. Lah nggih, kula lek teng Malang kita mampir ngriko. Nggih, nontok budal sore mawon. Nggih. Nginep mariko sorene nontok di Lorsot niku kali kula bayar. Napa, Kak? Di Rosot niku. Rosot.
Oh anu biskup niku Nggih, wareskop niku. Lah, Kali sampean kula sing bayar. Pun kembang sentul mawon Kak nggih, sepurane mawon nggih. Wangi temen nggih. Pun kuwatir juga ngriko. Monggo. Pun kuwatir. Selor moleh. Tapi benar tangkung pengkom lala dhapar nganjur remah. Kirang meng binek ngoca dia jarang binek benyapeta. Tang ngoca dia reng lake je peranan nong kudo ken lapong kureng lake daya. Dina deki mon mole. Aduh, reng lake tak engareng binek dia dah hengko. Ada par ngedekion dina laka dia hengko ada senongku. Abang ngecepek. Saben kok mulai ngocak bi-bi-bien. Kata orang gila kowe. Mole. Ya, sabar ya. Ya. Ari sabar ya calor ya. Ya. Sabar ya. Ya. Taklem. Ya. Ya, sabar diri. Aduh, lemalena sorwan gadungan ya. Apa. Oh, lake bae dong-gadong derem. Ndak orang lake bae dong-gadong derem. Oh, dengar apa? Oh, kager ya. Ben saben kok mole ngocak bi-dibian. Apa sih kocak kager ya? Jajal engko ata aja ben kakek. Di orang lako dia jodoh iya ka ngase beda bungko. Masa orang lako telah are beda bungko seminggu entar. Beda 2 hari beda bungko 10 hari entar. Dolako bambung dia. Kakek jelebur mau ngandik lake bambung dia. Abok ngocak jek kor-sokor apa? Amarina dina delako dia. Kok saya beda bungko dina pese dah iya lo cak sengko. Kakek gik korang reng Radin. Korang apa? Orang tak rema pese dari engkau dia. Pese saya kemah. Abo. Makin kau tak mulai 10 hari. Kakek ledinain pese. Aduh. Repot engkau. Dina pese saya kemah dia. Engkau tak mulai nek 10 hari. Kakek dinain pese 50. Tak cukup. Ada pese 50 10 hari dia suruh cukup. Abo kakek reng binek boros ongku. Jok reng pese 50 tak cukup 10 hari. Masih bawa itu sing ya apa ada 50 iku 10 dina ya gak cukup. Abo cukup. Allah ya apa carane dek 50? Tayo carane wong urip iki. Oh, masih nggak cara ya apa gak iso cukup lek duwe 50 iku. Abo kakek ya akal lagi akal. Aduh nganggo akal saya kemah. Lah kakek mungku aku ntar ke pasar. Ya. Yuna tak bekol beras lho. Yuna, piro berasnya sekilo? Borong 20 ringgit. Abok jok wong aku nempurake Yuna. Jajal aku jaluk contohnya secakupan. Secakupan. Ale ke Yutun ria.
Yutun, piro berase sekilo, abok selawe. Oh aku kate nempur akeh, jajal aku contone secawukan. Tak lerong cawukan. Karo cawukan duwe woto. Iya. Padha kita ada tingakane pentong orang deki. Dojo lah kada iya reng lake. Apaan reng bine? Apaan reng bine? Apaan reng lake? Apaan? Oh, orang tadi todus, benare gigir, benare atokar. Dari ya sinyono dateng ya. Injak kambi beda apa saben kok dateng. Ada si kemak tak selake tak sebine. Gigir to tak todus kedinga kita tangga. Mosok di todus sama sekali lah tuwari. Punten kebun telok tokar nek kemantuan. Arab, keng aronde ngan bulan eka. Ada iya jong lah kan. Engki. Orang rumah tangga jong. Engki kakuan engki. Sebut tokar. Engki. Sebut tokar rezeki tak gelem semak jong. Nek kebun telok tokar, ngocak. Segembang kora contong sekali. Cocok dia membengal orang tua dia. Orang pempenan kakek. Orang tua cong kacong. Oh, akan bu. Boloin malain. Biasanya di macam beda copo dia lah cong. Aduh salah ngakan Allah kurang tua. Ya biasa nadim mata ada iya. Ngasih buku dia. Ya sebedan lah cong. Iya sebedan. Ngasih bote ada. Ada. Wah, dua tangan kena kok. Wah, betul ngasih bote cong. Ditinggalkan mak. Ada. Loh. Hei. Apa? Lo dorem. Lala. Aduh, lala. Acor binang salala. Kakek dia dah. Apa mep? Abo mep penting dorem. Tang tabu lapar ada nasi sama sekali. Maka orang lapar pah ngamuk dan badan dorem meriah. Ambil nak kena ngode serang nasi bu. Siapa gelem? Kakek gelap mung tak ndak nasek bu. Ambu ke barung dia. Hah? Bona tak repot bona mak. Dah mek repot tederem. Bilen bon membola ngocak. Iya. Cong nak kana ngode jampuan ngakan dek barung. Iya. Orang mung ngakan dek barung buang pencok ngelapar polis. Biasa ngakan dek barung derem pun. Boyo terus-terusan nak sekali waktu deh ya. Makai sekali waktu mung tadi PC sama sekali suruh makan. Oh, ya Mentan jadi ya kinga mole cong ala PC. Iya cakap kira rosak dia. Kita tertinggalkan kita bisa tanam. Tak PC mangkan apa dah mau lapar bodo kayu tangan boleh. Minta PC ke mergosono. Iya pertahan lagi telu. Wah, bono lah kan. Mosok tak iso mempertahan lagi perut dia. Kalau tahan lagi saya kakek dia. Lah iya mau lapar ya pertahan lagi perut dia. Tak ada iya orang. Mana sengamuk ketok. Tak tahu mana akan nasi bu, tang tabu sate akan nasi bu. Pakai tangan kan tadi siapa? Eri nyaman rokokkan satria. Aduh kakek dia tak payah ngocak. Ya menaikkan saja. Apa menaikkan satria? Karsat. Apa karsat ya? Kansas itu. Kansas. Ngeses. Iya kansas. Cangkok tak sat deh ya. Kanak-kanak arwah seneng koneng rokok kansat deh. Bede sepote lanceng roh. Bede gabus. Iya cang sarkot atuh. Sarkot. Sarkot dia saya kemas ya. Sepote lanceng roh. Bede gabus tak sarkot apa? Oh benar sarkot dia kak. Apa? Markot. Markona. Apa tak sarkot roh? Maskot gue deh. Maskot. Oh maskot. Mas. Abok mate es. Iya maskot. Cangkot tak mar. Maskot. Yang tadi BS mau di BS tak gelem rokan kan sa. Biasanya benar dia. Apa? Saya merah aja, bungkus merah aja apa tuh? Oh iya, arwah Yusauda arwah. Oh, kakek dia ngocak Yusauda. Apa tadi? Benar Yusauda dia. Apa? Marsoda. Oh iya.
Enggak kakek kabeh bedemar. Sejen gelero pun sih. Pun Kansas markas. Markador. Ayo, cari Kansas markas. Nyak dah lah sampai nak ngocah dia dah. Abah, Minta nyaman lembut dia kokosah. Kemarin aja kok tak ada lembu bener. Loh, je lembut je. Minta pesan mak. Heh? Minta pesan. Njok kakek mek le pese boy. 1000 bener mak. Le mole ne minta pese. Le mole ne minta pese. Pese ne minta mole. Dodo. Masih ngocak. Engkau tayo leso senyari pese ya. Ngocali-pali kakek dia. Kambing kok dia nang siapa? Ya tangan anak Lah, anak iya. embung dia. Iya, makanya kok minta wis orang lain tak kena oleh. Njok kakek tak neser ben engkau le deplok. Soro lako terus, kakek tak gelem lako, kakek metade. Dunya sapa sepetade benare dia. Waduh, goreng-goreng, boh. Ya taring moreng. Agak. Keng ngocah sebenderang kok dria. Oh, Mangkang tadi WC suruh jula apa kan tadi WC sama sekali. Lako jangan lompro, jangan doyor, Tak bisa. jangan minum. Kau bisa kok laku kah? Main Neto terus. ngawake koniku. Mak kita tak suwe tambah tuwek. Lah awakmu seno gajah belajar nyambut gawe lho ya apa meso mak iki. Lah. Anake mak situ awake konto. Lah belajar wo dhisik nyambut Lako je orang ngodi. Duwe kan onteke duwe kan kae duwe aja lo terus. Orang deraja gelenjur meloloh. Ada lako sama sekali. Hah? Guentos mau ada kaki je lor. Tak nolong orang tua derem. Terpak minta pesen, bu minta pesen. Bener. Engkau ku nyetak pesen ya. Waduh, terus, boh. Ya tak ada iya kakek mau orang tua neng saja tak ron sekaron. Boh. Enggak jagelak kakek. Enggak nang. Aja minta WC 1000 boreng moreng. Mosok saben kok dateng ya umpeng. Saben dateng ya umpeng. Wah, mana aku tak boleh iya kok. Mangkane jareng kakek ya dek iya nak. Tak ya dus akhirnya tua dek ya. Kakek raja nak. Dek rem kakek mau tak lako dek rem pagi jajan. Ngenangan dari dia dek rem ngenangan kakek jajan kok terus tahu. Mana tak gelem lako reng ngodi dek rem kaki je. Nen coba nemang dia. Atero cangkajan aja. Jamone boleh pada iya dak rem. Kemarin je ngocak. Lakar. Loh, anu mak. Ut apa? Pese deh. Ya, anu, kok ambu je gelenjer kah? Ambu je menom kok. Kon kok beda sepenta beuna kedua. Apa pola minta sebida? Jo randi itu. Pola sebida walap, bro. Aku ya. Tak boleh sesatir wakungkung, bro. Tak biasa no pas. Wala minta Yamaha. Apa yo moho, bro? Sepeda motor dia lo. Ngomong kakek tak pelak ngocak. Apa ngocak yo moho juga. Kena dia Yamaha. Mesin apa, Mak? Apa mesinnya? Sarho. Sejen gelero. Yamaha. Yamaha. Kok aku bawain kok labini. Ya. Anu kok minta kabin kok. Minta kabin. Hah? Kakek je ke. Bongku yang ku kena bongku, Mak. Kok minta kabin? Lenjak kakek tengah me adik pekeran dak iya dak rem. Loh. Wala 8 berempat nare kakek tak mulai dia. Ya ki buru lah mereka ketemu anak kan aja buat furwatin, Bu. Masih ring radin kok. Kene sebab raja ki sekalian dia ketemu orang radin yang Rohayunya mana? Abo. Rohayu, Siti Rohayunya mana? Abo. Mungkonya jumo yo batu. Abo. Wakin aku. Oh, mau ngomong kok. Mau ngomong lah pada mau ngomong Rahayu dek gula. Mau tak percaya nanti ku. Pada mau ngomong kok. Oh iya. Loh, je. Tak pada. Anu apa? Mung selor tak deg. Iya. Mung konjo daglo. Apa jarang mare temu orang cocol tak gula ya. Ya, lah mereka ketemu Rohayu le. Kok lah mereka mau ngomong biasa kok biasa mau ngomong berak anak bini. Mare temu terus kakere kedimbang tadi. Ketimbang dah mata. Saya kedimbang tak kakeri. Iya lah
dia lah mak, lamar mau ngomong Bang Rahayu memperkenalkan diri. Lamar dia lah jatuh asrama di dalam dada. Apa jatuh asrama di dalam dada? Are lamar cinta sekonyong-konyong dia lah mak. Abo kakek orang ngode tak pelak ngocak. Kakeknya nyaman anja tak ada, ia tak menyinta di dalam asrama. Apa aja? Asrama di dalam dada. Asrama di dalam dada apa ya? Kakeknya nyaman menyinta di dalam terkenyut dia. Waduh, kayak dia tak pelak ngocak, bayi ngocak. Tak bukten dia ada kenyut. Benar dia, jangan kena ngoda dia benar dia. Darum. Aduh, jangan kena ngoda dia terbayang dia loh. Oh, kelero mau terbang. Cana-cana setia dia. Abo menyala selalu dia. Karya. Iyalah karya anak-anak setia. Oh, menyala selalu. Iyalah karan. Mula kakek ngocak ada iya. Abo kak selor menyala selalu dia. Iya, jajan. Kok minta kabin. Orang seripis minta Rahayu tak gelem. Polang kok lah kabin kok ambu si gelenjer. Ambu si main kelap ang kuken ria tan sompang. Ongkuan kakek ngocak. Iya. Iya. Kok lah kabin Bang Rahayu. Iya. Dia nak kena aja bejo. Nak kena aja apa? Aduh, saya kau ajo kabin nak kena aja berapa jo? Arab. Aduh, cak cocok kok. Njo meta cocok karab. Aduh, kaya nipun, ngomongipun, hodengipun, lakonipun. Abo ya tak pakai poniponan. Apa gaya nipun? Cek benang nipun. Aduh, makin nak kena aja bemen. Bitabit polong bengreng medure, tetireng medure, bo. Kakek polong bengoreng jaba, teti orang jaba. Ya bisa kakek ngocak poniponan. Oh, edit. Iya. Oh, tak belajari. Iya, benda ini nyerang. Cocol mong polong ben orang jaba. Tak piye to deh ya kakek. Rumah to. Iya. Ya rumah kuwi. Iya, boleh nekang karto ya. Atau cara ngaji ya kan? Nala mong kakelan di pikiran dah yang kok lakar cek setuju nah. Sebab Benar setuju mak. Bo setuju kok. Aku setuju. Setuju. Benar bo. Oh, tak setuju toh sengko aja toh. 9. Nanti karep minta abine. Rian lah karek detek benengkok. Sebab mong kakelan di bine kakele tau mikir belanja nak. Sebab abo tak gempang nak mengoreng landi bine ya ngengonen ya ngangkuin ya bungkoen leri ya dadi kakek lako bi bener Aneh deh iya mak ya. Sementara waktu ria polang kok kita lako dah. iya Nak kabin meng. iya Anu tak benereng tu wadok rem kakek lo Boleh kena deh lah mak. makin kena deh iya hah Toju sekenar apa saya coba? apa bagus deh Apa saya kata sampan-sampun? lain cangreng jabaan orang tadi sompan sampun deh ya Ada selamat sama sampun. Mana dah remu aja sama sampun. saya tak sompan sampun Mon anu kok lah kabin mengrahayu sementara waktu kok kita lako dah. Iya. Kok orang apa minta ke beun dah. Abo cek sebulan 2 bulan make setahun 2 tahun tanggung bener kok bener boltina. Aneh kok aja dah lako mak. Iya cek tedu ngetok. Iya. Ben pole dah iya. Lambok kakek gi kene dadi tangocak nak. Tangan nak perak situng kakek tok. Engkau lako re pepolo. Pagi mau kakek raja minta abine petado tang tunyer. Ero yang petong are petong malam. Iya, sekarang jangan apa kakek jo? Dina petado dia. Ya cocok memang dia. Mbok. Iya Asal pokoknya. kakek dia nak apa jo? Bor. Lala naga ki apa bae kerak. Sandur. Sandur. Gedobrak. Aja kak. Mau nang kuireng Madura rek orang kasar mak. Enggak bajeng dong. Bejeng golek. Iya. Aduh, si detek murah tuk-tuk dah berat tuk-tuk ria. Enjak kah? Oh tak. Aba kemi dilorsot. Iya kemi dilorsot etang gagi. Men bajeng golek tak nangga dong. Arah. Menta sumbangan abi sape dia. Pak Sapi. Pak sape. Iya. Anu aja naga ria kah? Naga tang kumpulan di biwe. Kakek dia ada kumpulan apa jo? Tos bepentos. Ria pereng tua ria. Tak ngerti cuman kemajuan. Njok mong kakek wel betuwel lah apa. Bo, mau tak ngerti lah karmari. Iya, kumpulan apa? Jong? Engkau saben malam minggu ada kebongko ada emang kok. Kakek Polong benak kan angko. dem
Engkau latihan gila. Kau tak norok kumpulan orkes gua. Kan dok mau selor drisi deh. Drisi, repetisi dia dah. Iya. Oh, drisi. Campur drisi deh ya. Kau tak Dia polong mengenakan hari yang kau dah andi kumpulan orkes. Oh iya campak. Pola dah kan ada mana? Nego gambros deh. Gambros dia orang macam mana? Iya. Gambos dia dah. Iya. Tak benda tabu dah saya. Sedek nada. Iya. Kata orang dia. Iya. Mau nak tajak jebur deh. Ah iya.